Bintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, kok mboten. Kowe nak anggepen lahir batin ngono lho. Emah, Kok emah? Oh, iya bener. Aku aku ki wong sak gandeng-gandenge sak donya. emah. Yo, Roman. Dadi Cil, contohno sik Roman dulu. Kayak ben roh Roman. Iki rengeng-rengeng ngono ki mau. sisi cerewet. Iya ta rumah. Nah, Roman Cil. Cantik, Iya. aku di sini tanpa kamu tidak bisa. Terus gimana? Kamu juga jangan jauh dari daku. Enggak. Jangan sampai kamu jauh dari dekat denganku, sayang. Kamu tahu depan itu apa? Apa? Wong delokno lho. Kowe ngentai aku Aja lah, ngono ngacok toh. dah. Lah ngarep Depan itu apa? Ada bintang-bintang? Bocah ki PC lho, penonton lho. Oh iya, Bapak Ibu penonton semuanya. Itu merestui cinta kita, sayang. Mas, Tahun buat PT Selekta Selekta. yang ke-75 tahun. Mereka bapak-bapak tasik lelenggan, Sampun, Pak Selekta. Sujud, para bapak-bapak saking komisaris Nggih. juga rawuh. Komisaris komplit. Nggih juga mereka Pak Rusdi ya Pak tasik Rusdi. lelenggan alhamdulillah. Tonggo piyambak niku. apa yo? Kowe iki anggere nek wong sugih mau aku tangga to Masa kowe. mbok iki? aku tangga mbok aku Kowe dulur. ngono nek kancamu tanggamu sajake wonge melaratno ora mau aku blas. Ora percaya to, Bos. Iku mek dalem niku andinge ril. Masa yo mau Ril apa? Ril. Bis. Jenenge ril ya sepur. Di sebelah ndi? Pak Rusdi, nggih. Alhamdulillah sehat selalu lah pokoknya Amin, semuanya. amin. Coba Cil, Nggih. bengi iki kejaba aku karo sampean aku ya kejaba nggawa Mbak Deni, aku Nggih. ya nggawa anakmu wedok sing saka Kediri. Lintang rembulan. Lintang Lintang Kairo. Kairo. Nyang apa to tak arani anakmu wedok? Nggih. Dadi iki mumpung Mbak Deni ya rawuh to. Heeh. Kowe kan di anak wedok ning Kediri. Karo sapa iki? Anakmu karo sapa ning Kediri iki? Wis sisi tak. Ayo akoni. Anakmu karo sapa kowe? Wis sisi tak tem debok lho. Ora lho mumpung Deni enek lho iki awake Aku dhewe. lho wong Wong lanang iki sing fair. Aku lho polos. Nek iya. Iki anakmu karo sapa? Iki Sing Maksud- aku lho ora ngerti apa-apa. Lah kowe kok anu iki anakmu wedok saka Kediri kok nggih kok ngono. jaremu anakmu. Wis sisi tak buang rambutmu. Iki peh Maksudnya lah jenis sakmono iku ora sak anakku wedok. ora ana bojomu kok terus Anu aku toh? gak wani omong. Ibarate to. Ibarate Oh aku ngono. wong polos los. Kowe kuwi. Polos sak pindho kuwi lho. Lah kowe iki rumah saku. Kowe iki kok ngomong aku pindho, dalang ya ping pindho. Napa gitu Pak Dalang? Padha ae kok. Ya naudzubillah min Berarti dzalik. sing Kowe aja ngantek ping pindho. Lah, Nah, berarti sing polos ki aku. Kowe iki lho aja ngantek ping pindho. Lek iso ping 3. Malah nemen lho, Pak. Rumah saku. Gila ketoke Coba Lintang Kairo diaturi Nduk sayu. jumeneng. Tak arani tak aturi munggah engko menek rono malahan wong panggung ning kene. Ampun. Coba trotak. Lho lho. Lho. Masa arep ping pindho. Aja. Arep apa? Biyen isih cilik saiki kok go wedi ya, Pak. ya, selamat malam, Bapak. Suarane lho, Cil. Piye, Nduk? Om Rudi, selamat malam. Selamat malam. Sugeng dalu Om Rudi. Sugeng dalu wong ayu. Suarane khas iki, Cil. Kowe iki piye to? Kasopong bindeng. Dari kecil kula nggih memang ngeten iki lho. Suarane mulai cilik. Lah iki sing opene cilik sapa to aku, Bos? Awakmu to? Lho, oh berarti anakmu tenan. Anakmu karo sing sapa? Enek Deni lho, kowe wedi apa piye ngakoni tak? Ada suamu- mama lo di sini. Aku lho omong-omongan karo Agus. Wo anak paribasan lho. Paribasan. Nah, ngono wae rumah Aja saku. ngedek-ngedeki lho. Titik-titik ngaku anakku wedok rumah kamu. Anakmu karo sapa? Pokoke angger ayu diaku anak, Ah. nek sugih Ngono diaku kuwi lho. dulur. Ya jenenge wong sakmene kan saumurane anakku ya tak anggap kaya anak. Lha wong gedine lho padha karo kok kaya anakmu lho, anakmu sik cilik lho. Iki kok cilik neh lho. Sesuk tak uwantem tas mulim. Maksudmu mau anggap apa? Ya tak anggap Mau anggap apa? dulur. Loh. Ya lek kono gelem. dulur mana? Lah iki kene ayu gek irungmu mletok, Nah. Lah masamu malah api irung mekrok timbane irung sing mancung ngono kuwi mangsamu. Lah nyang masa apa? api irung- Lho, Lah, irung lah, mekrok kok itu iso? dereken boros. Irung mekrok itu istimewa, Bro. Merkok. Istimane ning ndi? Mekrok karo mancung kuwi nuwun sewu lak masalah
udara, kuwi resikan sing mekrok. Lah kok iso? Hawa ta? Hawa. Hawa, ulune akeh. Hawa. Heeh. Ulune akeh sing mekrok, dadi nyaringe udara itu lebih sehat. Oh, lebih bersih. Wong Ora ngono. percaya. Lah kan nuwun sewu, koi kan duwe irung apa ora? Lho, duwe. Ning ndi gone? Irunge koi ta? Ya, Ya ning gone. ayo ning ndi gone? Ayo. Lho, gone ya ning irung ta? Awakmu jarane juragan koi. Sik ta? Koi iki manggone irunge ya ning irunge ngono. Ya ora ning irunge. Mosok irunge ning kupinge, kan ya ora mungkin. Ya ora enek mesti. Ayo manggone irunge koi ning ndi? Lah nyapa kok ngurusi irunge keri, irunge koi. Wong irunge aku dhewe kaya kene ngurusi koi barang iki lho. Kowe rumah saku ora Wong cetha. kaya iki lho. Lintang koi. Lintang Kairo kok. Lintang koiro. Lintang Kairo suarane penak, Bos. Halus. Iya mergo Suarane mancung. Iki- Suarane halus uga mergo mancung. Mancung. Kinat. Ora Heeh. mekrok. Nek suara ora ya, mekrok Mas. ngono apa iso suara halus? Lah bojomu suara apa ki irunge mancung suarane kok gembreng keterak kucing. Kuwi maune suarane ya halus. Terus saiki? Lho, bar kuwi terus keterak kucing. Rumah saku. Lintang Kairo ki najan to isih sekolah. Ning nyatane ya nyinden teko ndi-ndi. Alhamdulillah. Rame ning pulau Pangestunipun ning panjenengan pulau Om Jawa, Rudi. ning pulau Kalimantan, ning pulau Sumatera. Rencana Alhamdulillah. sampean arep ning Palestina ya? Loh, kok teng mriko to jenengan? Sampeyan Sinten apa to Bos katanya, ngurusi sinden? Nyinden. Lah kaya ngene mbok pamer ning aku. Lah Arep bojone selentem. nyindeni bom liwat. Bojone selentem masuk kaya ngono ya tekan dindi. Tekan dindi rame. Pengenane minggat nang tilek napa tukokne gelang iki. Pak, aja minggate to, Pak. Maksude bojoku ku yo rame tanggapan ngono lho. Tanggapan apa? Rame Wulan kaya ngene kok rame tanggapan aku pengen roh wonge aku. Nah, Coba Sinten? ulang tahun PT Selekta yang ke 75. 75. Pak Direktur Alhamdulillah. Utama juga masih lelenggahan. Bapak Sujat Sugeng Dalu, Bapak. Alhamdulillah tasik wungu panjenengan Eh Gresel, ora kaya anakmu iki lho. Sugeng Dalu Bapak, tasik wungu Bapak. Anakmu tahu Sugeng Dalu bleyek. Unggah-ungguh Bleyek ketata. semaput ya. Anakmu. Semaput. Kan mari ngomong ini terus nek cabal balan diantem ndase semaput. Mas aku. Nggih, Kowe jane kok iso diucapkan. mancing barang. Lah apa to? Nyambut gawemu ki apa terus ane senar. Kowe gledah-gledah ning kono tak tonyo pisan rusak kok. Om Rudi suka mancing ya, Om Rudi? Oh ya, saya itu apa-apa saya pancing. Wah, Opo ae tak pancing. Apa lho ora kepancing wong sitok iki. Sore mau percil wis tak jak omongan tak pancing dhisik. Entekno duit. Yo. Iya. Buat Pak Sujud dan sedaya tamu agung. Ingin diucapkan selamat ulang tahun buat PT Selekta yang ke-75. Semoga semakin Kowe tangane gedis. Mas aku. Ten iki lho. Lah ora lho, awakmu dalang apa-apa kok iso nggo baygon. Mbok gawe apa iki? kuwi antiseptik loh, itu jaga-jaga. Kuwi tak nggih nyemproti serangga-serangga sing nyedek. Nah. Contone wis seranggane. Ngerti tumo. Contone awakmu kuwi. Enggak, Pak. ngono. Kowe ngerti rambutnya susu tumo to. Tumom biang. Yo. Iya, semoga PT Selekta semakin terdepan. Amin. Semoga Iki bahasa Indonesia. Jawakno. Penontonne nek sing Jawa nek sing Indonesia. Translate Jawa no hari. Mugi-mugi Transit. Heeh. Heeh. Semoga Mugi-mugi Mm-mm. ya. Anu percaya bahasa Inggris kowe tamune Reno kok. Inggris, Indonesia, Pokoknya sing luar, Jawa. Sing luar pokoknya awakmu. Ora percaya kari dhewe bar Jawa Inggris penontonnya kok luar Oh negeri iya oke. iya. Yo. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta semakin unggul ugi jaya saklaminipun. Bahasa Inggris. Ayo. Aku bahasa Inggris. Kowe ora percaya aku iso ya? Wis aja guyu-guyu kowe ora percaya. Lah basa luar sing mbok isoni. Ayo bahasa Inggris. Basa luar sing mbok isoni Luar apa? toh? Inggris apa? Inggris. Ono kementus. Iso iki. Omongan karo aku dulu but because dulu ngono ayo jajal. Jajal. Iya. Inggris apa Hong Kong? Yo yo. Bahasa Inggris. Anu Dok. Ya kuwi padha kuwi. Dari kamu bahasa Indonesia dulu. Semoga PT Selekta semakin terdepan dan jaya selamanya. Mugi-mugi PT Selekta makin unggul ugi jaya saklami-laminipun. Nah. Big class. Lah kok Apa? sithik Big tok. class sih artinya apa? Apik kan Mas? kelasnya lebih bagus toh. Iya, Iya, masa toh. mau sithik tok. Ya sithik ae rasa. Lah sing ngarepe kok gak diterjemah nih? Ah mugi-mugi iki apa? Mugi-mugi itu apa? Golok Bahasa Inggris Inggris. jajal golok. paling tidak Nek yuk. kamu sana mugi-mugi kowe. Kowe ape mateni kancane kowe. Paling tidak Semprot I baygon. hope ngono kuwi lho. Eh? I hope.
I hope a student kelas B. Ngono titik-titik No smoking. mbok wis rawungmu sapa aku gumun aku titik-titik omongan ngene lho Kang Badewe panggang ngono e. Endi? Apa? Aku mau nyeli Badui. Badui kecerekmu lah kecerik. Ngene lho Kang. Badui saiki ngene. Nyapa Badawi mbok cak kan ngene. Badui. Kuwi sapa kuwi? Ya-yaan kuwi sapa? Muni apa kowe? Lah, napa? Muni apa kowe mutasan? Badui. Baduwi. Uduk. Badawi ya mau. Ayo Ndra, tutuken Ndra. Enggak, lintang diaturke buat Pak Sujud, Nyanyi apa, juga Dok? para Ngaturi. bapak ibu, Buat- semua keluarga besar PT Selekta. Nggih, semoga buat Bapak Sujud dan semua keluarga besar PT Selekta semakin sukses ke depannya. Amin. Semoga sehat selalu Bapak. Amin, nggih. Tambah-tambah rezekinya. Amin. Amin ya rabbal alamin. Anu ya, nembang njajal ngangge bawi, Nduk. Bawa. Bomo. Kula pengen Banyuwangian iki. Sirku tak bawa. Apa to, Cil? Kowe muni bawa dadi bawi. Sik saiki lek Badui. Kok panggah baju itu, Mas? kuwi marang tuaku mbiyen tak sawampluk masaku. Oh niku wau to. Iya. Apa? Anu Badawi. Ya buat Ayo. nembangin apa lek Banyuwangen? Bawa Banyuwangen nggih. Bawa nggih. Membiat mayone. Suarane sapa? Suarane sapa? Sing urung teko Banyuwangi Lumajang wis balik kuwi mau. Lah nyang apa? Suarane saka Membiat mayon. Lah awakmu kok Membiat mayon. Nyang apa to? Tak kowoprok lho. Lah kene yo jebolan Banyuwangi kok. ya. Banyuwangi pundi? Banyuwangi. Sampeyan niku Banyu Mili. Alas kumitir sing Oh! bendina ngene kan. Sing awakmu sing Acian. alas kene. Aku nongkrong ning jero mobil, sing takon ngono koplak. Oh, ngene. iya. Kok aku karek nampa ngono lho. Sing gawe pondokan dhewe pinggir dalan. Aduh. Mas aku ya plak lumpuh plak aku. Kulak kleru tak bener nih. Iya. Ya. Ya. Gila. Mas. Mas bakul dak bayang. Membiat mayoni Yo, enak-enak no yo teh alon-alon biyen hang penting kelakon Dion. Yuk. Jiro lupat. Terus Cil, dalam kono nek dalane apa ora? konten. Rono, wong telu rono. iya, Ben rada iya. gerake iki lek kowe genjleng iso rusak. Nah. Eh, Nah. suarane Ho, ha, hi. Yo, alon-alon biyen hang penting kelakon. Cil, kurang ngombo. Kono. Enek dalane ora? Kono. Nah, nyedak para tamu kono. Mas Percil mawon to? Lho karo sampean katut wong telu katut. Nah. Ayo, kula nyelukin nah. Lah gawe apa to kuwi? Ayo nembange buat panitia kok buat penonton Nggawa palu. ben ketok kok kono. Nah, Sewu Bapak sedaya kemawon Ibu. halus dan penak iki suarane. Nek ngono kan nyelot genah to. Nggih. Pamriksa nyelot genah, nyelot cetha. Iya, Ya nduk, terus nih. Suarane Yo, enak-enak to ning hang penting kelakon. Cil penak ku lek nang kono sajake nang kolam kono njaba kono. Ngene lho, Bos. Aduh Masa golek. Pokoknya kene Pak Ucut ya aku ning ngarepe pas ngene ngene. Gelem kowe. Ayo nang kono ora apa-apa sik untuk lagu ini khusus buat bapak-bapak, ibu-ibu sing wonten kursi tamu. gandeng apa Ora Dion. Nyerang biai Syukur. Aku ngomong ora padhen. No swan to Apik. Ya. Piye
rasamu ngrungokne suarane Lintang. Suarane Lintang, gamelane nyampleng, kendange Nyampleng. pas. Dalange? Dalange nggih sae. Sae jos. Sae jos jenenge niku wis sembarang saged. Nah, leres. Kowe ngelem aku pek enek aku tok. Lek rene aku ngrasani kowe. Iya. Wotongamu. Kok iya? Kamu ngomong iya. Ora. Ning ngarep kowe beh sampeyan dalang paling ganteng dhewe ning ngarepku. Ning mburiku dalang opo? wingi Tombro dirasani. peto. Iya. Ora. Mas aku. Tapi lagi engko sampean roro to. Engko pas gara-gara tak dudoi. Aku duwe murid. Kowe. Anak. Awakmu kok duwe murid iki. Nan kok gara-gara unggahno ya. Gara-gara ya. Ha. Tanggane aku wis ngopeni bocah iki tak kon joget serampat istimewa, Mas. Tekukane boyok apik, Boyok iki jangkane sikil apik. persis karo aku. Esem-esemane. Gara-gara ya. Mimike wajah, mimike Muridnya wajah. persis kaya piye lak joget. Diwara-warane sik no. Engko. Nanti tunggu saat gara-gara muridnya tak percil. Ya, ndu. Ya. Engko gara-gara ndu. Mas aku. Ya nduk. Pianyu Ngene iki. Oh enak. Ngene iki lek ora ning selekta mergo saka mareme ati ngono ora kedadian. Ya. Leres. Kowe tumon, kelirku ning ndi? Lah niku Lah Lah, niki. adepku ning ndi iki njajali? Lirono. Lho lah ya mergo saka maremku pengin nonton Lah, kowe kok kono nggih, lho. nggih. Pak Sujud Nggih, mantuk-mantuk karo mantuk-mantuk. mesem nyawang Mesem. melintang. Nggih. Kok yo Bareng mirsani slentem Pak Sujud gedek-gedek karo mesem. Nggih. Ning bareng nyawang kowe kok Pak Sujud kok kaya ngene-ngene nyang apa? Napa, Mas? Kowe urung nggae parfum kowe? Ora pengen ngekei dhuwit, tapi dhuwit ning kene. Tak sewu ampluk ngawur. iku lho bojomu diadepi dalang. Terus ora apa-apa kuwi los aku ya. Bojomu lho kuwi. Lah Apa? apa madhep rono ora apa-apa to? Lah Eh. bojomu didep kirek kowe ya ora nesu. Lho, Ha kowe padha areng ngirikke aku kowe. Ora iki lho. Eh? Bojone iki lho. Enek temu pirang perkara lagi kowe karo ngomongane ngirik. bojo lah awakmu ngomong kire. Ora, Pak jenengan Wah, anu boleh. cobi jegong riyen pripun? Anu, saged mboten? Lek perkirian ki ketoke apik kowe. Mas aku. Ayo to. Sebenarnya Pianyu wetan. Wetan segara Lor lan kidul, Teh. Lor. Lor lan kidul alas sangka Lor kidul dot, lor lan kidul dot, lor lan kidul dot. Kaget aku. Son Patenono sone anu lho mike Patenono sih. Aku ki roh lemu ning kono ki melu, pengin melu rono ngono. Oh, sampean kono, sampean kono. Yo. Hangkaliat liwat Belam yang andeng, belam yang andeng. Belambiangan belambiangan Ojo takon seneng susah nanti Taman Sari Nuswantara belambiangan umelaring Taman Sari Nuswantara belambiangan umelaring Taman Sari Nuswantara. Nyanyinya apa, Dok? Dicebloknya apa, Dok? Anu
Di lebetaken apa iki? Gelang alit kenek, gerajakan kenek, manut anu. Gelang alit ke mau. Gelang alit. Oh, Nggih. Nah, cocok. Gelang alit sing piye to, Cil? Ada. Dor. Tembak. Dor. Iku, kowe waktuku kecil nyapa kok iso. Prok jadi apa? Malah Pak Tarno. Mas aku. Gelang alit ya iki lho cakoknya. Yo Siarno. Yuk, gelang alit bareng-bareng masih bersama Cakra Budaya. Udah so. Banyuwangi piye? Ya wis ke Tak di mana? Terus sewang-sewangan awae Gopo. Tapi nono jalane enak Dinata. pancen cara dangdut lawas sih penak. Demen aku. Iya, enggak sida. Mas, sampean aja ngono lho. Nyang apa? Wah, wis ngomong ngono kuwi kono kemangkuken akhire nesu. Tak ngoten. Sing nesu sapa? Caca lho, sampean muni, lah wis muni. Ya wis ke mana? Oh, ngono. Saiki sewang-sewangan Pokoknya ampun ngantos muni ya wis. wong ngono dadi pokok muni kuwi mau Nggih. langsung muni. Enggak penak lah. Pancen dangdut cara lawas ki penak. Siap. Iya, wis. Ya. Masane kok wong kok kancane arep dipuluko nembang. Betul. Lintang Kairo, Lili Tang Kakak Ii Roro. Diwaca ular putih. Lintang Kairo. Lintang Nyapa kata Kairo. film. Diwaca ular geni. Nah. Wis pokoke sepisan meh duet to karo kuwi. Duet sama Mas Lentang. Ayo duet apa? Lho. Beda apa? Duet apa isomu ya ming kene kono ya panggah kuwi. Pangatak. Apa ya? Mangkatak ki lah. Apaan? Kok pangatak anu? Napa? Anu, apa jenenge? Apa? Lali aku. Ya kuwi. Sandal Kudu. cepik. Enggak sida. Nembang wong loro diaturke buat masyarakat. Kaya ngapa sinden ki nek duet karo multi talent. Iki kan multi talent ta iki lentem iki swara apa-apa iso. Multimedia niki asline genset mbiyen. Genset. Genset. Ya, nadane Mas. Panjenengan kok sia-sia to, Mas? Napa? Oh sia-sia karena Niki mboten saged iki diapi ya mesti elek wis saiki. Jajal kowe, Cil. awakmu ora ngerti. Botol biru kayak piye kok? Lali bos aku suwi ya. Tahun piro lho kuwi? Kuwi jaman aku rong rabi karo bojoku lho. Oh, masa? Aku ya ndagel wis tahun-tahunan. Akhirnya ngoleh niki kae ya botol biru kuwi. Perkara botol biru aku rabi. Aku oleh bojoku ya ning selekta. Sing Ning selekta iki. sing dikangeni Pak. Aku roh, wong sing gawa ya aku kaya rumah aku. Lho, aku badan ngudeni teko ilang, percil teko terus gayane jagongan karo aku ngene. Anu lho Kang, aku tak nguyuh sik ilang. Lah wis apa sih aku ora ngomong jaman ki ora ngomong by the way. Enggak, aku sik urung Inggris urung. Sing ilang sapa ta? Because. Rumah aku by the way. Duet tembange. Duet lho. Lumo nempi ya. Gundul patul kemblelengan. Nyunggi wakul kemblelengan. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Wakul glimpang tekone dadi salatar. Hop. Wong kundo. Wong ayu. Wong ayu. Lah kono yo gak penak lho. Gombal sik dirayu. Wong ayu. Wong ayu. Dalam Kang Mas. Cil. Kowe karo aku wis tuwek aja melu-melu ngono kuwi. Iya Kang, iya Kang. Jajal kowe ngrayu lintang lek bojomu ki ora balang sandal pengen ruwonge aku. Ngene iki wayahe sing nom-nom. Rumah saku sing nom-nom rumah saku. Pripun Kang Mas? Cah ayu zeyengku.
Zaying apa? Ya sayangku. Oh, bahasa kaul. Kamu tahu nggak di luaran sana Ada apa sayang? banyak kerlip yang ada di Daniel. atas. Wow. Apa itu namanya? Kene rungokno iki lho. Kota Batu. Lah, bintang yang di atas loh. Oh, bintang. Bintang selalu menyinari langit di malam hari. Seperti dirimu yang hadir di hidupku. Selalu menyinari hatiku sayang. Oh, sayang, bisa aja kamu. Kamu Lintang, tahu nggak? Lintang. Dalam Kowe muni sayang ning kono ki lahir batin. nggih mboten jane. Lho, kok mboten. Kowe nak anggepen lahir batin ini lho. Emah, Kok emah? Ya bener. Bener. Aku ki wong sak gandeng-gandengi sak donya. emah. Yo, Roman. Dadi Cil, contohno sik Roman dulu. Kayak ben roh Roman. Iki rengeng-rengeng ngono ki sisi mau. cerewet. Iya ta Roman. Nah, Roman Cil. Cantik, Iya. aku di sini tanpa kamu tidak bisa. Terus gimana? Kamu juga jangan jauh dari daku. Enggak. Jangan sampai kamu jauh dari dekat denganku, sayang. Kamu tahu depan itu apa? Apa? Wong delakne lho. Kowe kan tayang Aja lah, ngono ngacok toh. dah. Yang arep Depan itu apa? Ada bintang-bintang? Bocah ki PC wae, penonton. Oh iya, Bapak Ibu penonton semuanya. Itu merestui cinta kita, sayang. Masya Allah. Sama kau nih. Aw. Sayang, Iya sayang. kamu tahu ini apa? Apa? Ini bunga. Ya bener. Loh, Terus? isine lho. Lah ya bener iki lho. Masa isine Lo bunga masa gak itu? diungkap nih ini Coba isinya kamu bunga? cium. Apakah wangi? Begitulah perasaanku kepadamu sayang. Seperti bunga yang mewangi setiap hari bila aku bersamamu. Dan seperti ikan koi yang di pinggir kolam. Pasti dirimu selalu muntah saat melihatku, ya toh? Langsung wonga. Wong ayu tresna. Kaya film India. Kinarya tampa susah jroning batenku. Wong bagus santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. Senadyan ngarungi banyu saka. Buat Pak Sujud, buat Pak Dr. Andes Pramono, Ibu I Erdwin Nawang Wulan, Senadyan nyowo oncat saka raka Nyapa. wis tresna rapi sate pisana. Bila cinta sudah melekat, tai kucing pun rasa coklat sayang. Kok Kita iso tidak akan pernah Cil. berpisah. Apa? anakmu digocah lanang kok trimo ta kok. Iya, Tengah wengi. aku ya. Tengah wengi kok trimo anakmu digocah lanang ku lho. Pripun, Ora Bapak? gampang wong bebojoan. Wei, iki sapa iki? Wei nang. Ceritane Oh, Iki iya. ngerti apa? Aku Iki tahu, anakmu Pak. gawe batok anu, heh. Kurang. Oke, jan, nanging cepet. Kula Ora sampeyan cari. gampang. Waduh, dugal kita. Kula cah drak, Pak. Pak Moro tuwa. Saya anak drak. Anakku mbok pakani apa kowe nyambut gawe ora tau. Delon saulan iki tanggap aku nih selekta tok. Loh, iki Ngono kok kemlelet. Aku selaku tanggamu isin. Aku tanggamu isin. ya mergo melu dhek lho iki selek katok. Ora ning ngono wae nyambut gawe kudu penting le. Nggih tak pakane leker, mangke terus enen gotri ngombene Nadane. Pak, kula sampun tresno estu kali. Tresno apa? Anak sampean. Nadane sepiro iki? Ora gampang. Ora gampang wong Ora gampang. bebojoan. Kudu bisa golek sandang pangan. Ya. Aja nyanyi. Pak, kula Kowe iki tak omongi. Ora isin kowe diomongi karo pakmu iki. Yang mau nuruti mandemu apa bojo mbok pakani watu. pripun? Yen mangkono, Mbok. Aku tak Iki lho. Mara tuwa. Mara tuwa. Eh,